Hi all, let me introduce myself. My name is Victor Rudianto from class 9A number 31. In this video, I'm gonna make cassava tape. So, let's get started. The ingredients you will need is cassava, yeast tape, small knife, big knife, cutting board, and sieve. First, cut the cassava into 4 to 7 pieces. In this video, I use 6 cassava. And this is cassava that has been cut into pieces. And then, peel the cassava skin until clean. After peeling the cassava skin, wash the cassava using running water until it is clean and there are no soil stains. The next step is mash the yeast tape until smooth using a tumbukan. Then, prepare a steamer pan and fill it with water. Place the steamer and steam the cassava for about 10 to 15 minutes. And don't forget to cover the steamer and turn on the stove. After finish steaming, remove the cassava on a plate and let it cool. Prepare a besek and banana leaves, then sprinkle the besek with yeast tape and arrange the cassava in the basket. Then sprinkle again the cassava with yeast tape and arrange again the cassava and sprinkle again with yeast tape. Repeat this step until the cassava runs out. In this video, I made 2 cassava tapes. So, let's open the cassava that has been left for 2 days. And yes, the fermented cassava, or you can call it tape, it's finished. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nami kula Victor Rudianto saking kelas 9A nomor absen 313. Kula badhe mitontonaken carane damel donat saking tape. Bahan-bahan ikan dipunbetahaken antawi sanes tape 100 gram, glepung 1/2 kilo, gendis 100 gram, kalih bungkus denko bubuk, 1 bungkus fermipan, toyo asrep 100 gram margarin, sekawan kuning itigan, lan uyah. Urapan kanggo donat tape ini yaitu enten selai strawberry, meses coklat, lan keju. Salajengipun pirantos kang dipun betahaken inggih punika mixer, cetakan donat, sendok, baskom, cling wrap, papakan plastik, timbangan, lan sarung tangan. Salajengipun carane ndamel donat tape yaiku kita lebetaken sedaya bahan kajaba, margarin, lan uyah.
sampun melebet sedoyo, salah jengipun kita mixer. Sawise adonan wis kalis, tambahke margarin lan uyah. Selanjutnya mixer maning sampai adonan bener-bener rata lan kalis. Sawise adonan wis kalis, kita tutup nganggo cling wrap lan ditinggal nganti 30 menit. Halo, alhamdulillah iki adonan donat kabeh ini sampun nunggal. Kita buka plastik cling wrap yang siap ke gelepung lan disebar dan plastik alas. Potong-potong lan bagi-bagi donat sekitar 20 biji. Setunggal donat duwe berat 50 gram. Iki adalah donat sing wis dicetak lan siap digoreng. Goreng donat aja suwe-suwe lan cukup balik donat sak pisan wae. Sugeng enjing sedaya, menika aslinipun donat tape ingkang sampun dipun goreng. Enten 10 biji donat menika badhe kula hias kalian meses coklat, selai strawberry, keju, margarin, lan gula halus.